mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja ngaji mumpung eling kambe murine nadyan isih mesti bakal tuwa tinggal laku sing sarwa prasaja. Nggih pemanasan mumpung ketemu karo anak wedok wis suwi ora ketemu. Wah iya iki senimati multi talenta. Nembang campursari ya wis kulino nggen apa kuwi jenenge musik jadul apa kuwi jenenge Lorenza ya wis tau ya. Terus nggen tembang-tembang qasidah ya kulino, tembang klasik nggen wayang pancen ya bibit kawite ya saka wayang mergo wong tuane kuwi ya dalang mboke ya sinden. Oh sing duwe sanidi kuwi sahabat Niken Salindri dan Cahya Kuntadi kuwi ya.
Mbak Niken Salindri. Men jumeneng luwih dhisik. Iya, dihormati ya. Dihormati sing alusan luwih dhisik nggih pemanasan sadurunge ngaturi Mas Duojo. Oh ngono. Ngono kuwi. Monggo dihormati to. Ku tak tang tak dang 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 dang. Oke, dados yuk. Beratnya nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri hadir di tengah-tengah kita. Ayo. YouTube kuwi bareng enek Niken penontonnya nganti 7.000. Wah, tenan. Mongko lek renek Niken iki gur 250. Ayo. Luar biasa. Halo, assalamualaikum Cahayu. Waalaikumsalam Bapak. Aduh, Bapak nganti kangen nganti lek turu ngimpi-impi ketemu sampeyan tenan. Mila. Tenan kuwi serius. Aku rumah saku ki pas Itu kata-kata buat menyenangkan hatiku apa kata-kata modus? Fakta, aku sumpah pocong wani lek iki tenan. Aku iki tawar mayang neng ndi buke sing Ngawi apa ngendi kae. Lah gandeng nggen transite iki ora ana nggone, aku iki turu neng mobil. Aku turu rumah saku sampean teko wis gelungan kaya ngono kuwi nggugah aku. Pak, Bapak, tangiyo. Aku ya tangi, ning sing tangi dudu mripatku. Lah opane, Pak? Atiku gumregah mergo arep mayang bengi kuwi ngono lho. Atine kegugah gara-gara tak gugah kuwi mau ya, Pak ya. Ngono kuwi. Kuwi fakta, tahu tenan aku ngimpi kaya ngono kuwi. Salim dulu. Salim dulu. Jan bocah-bocah. Kok ndak cipika-cipiki? Sini no, mosok bapake kon rono. Dalang arep cenanangan tekan kono yo enggak boleh sampean sing rene. Engko penggemare aja menghujat wong ya anake dhewe. Ngeri ya Pak iki totone. Ayo timbangane diambung codot-codot ambungi dhewe. Ya nduk sehat-sehat ya Cahayu. Dan. Iki aku ora raup 7 dina. Silakan menyapa terutama mengucapkan terima kasih kepada Bapak Harsono, Bapak Ibu Harsono kalian Ibu Bu Eli. Ibu Eli kenapa? Bu Eli. Ibu Eli. Nggih. Amargi sampun nimbali kula kalian rombongan Ki Cahya Kuntadi Madangkara. Mugi-mugi sehat selalu, panjang umurnya. Semoga lancar rezekinya. Semoga mengadakan tontonan seperti ini yang bisa menghibur masyarakat setahun sekali. Amin. Tambah melimpah ruah rezekinya. Itu Bu Eli sama Pak Harsono itu owner dari Hotel Mercure ini. Betul, juga komisaris Sukses Jaya Group. Jenengan mau teng mriki wau to Pak, tanggapan niki wau lho Pak. Apa? Jenengan dicepaki kamar napa mboten? Cepaki. Dicepaki to Pak. Heeh, ning aku bingung aku. Napa? Bar nguyuh bingung renek cibuke. Ya kudune sampean ki ning gone kamar mandine. Apa? Kamar mandine khusus dike ngresiki sing ning gone hotel-hotel ngono kae lho Pak. Kan malah enek jebore. Oh nenggen kamar mandi satpam. Jangkrik aku iki dalang nang ndi diajeni mosok kaya padake ngono kuwi. Iki uga matur nuwun karo putrane kuwi Mas Andi Halim, karo Jenderal Manajer Pak Nanang Sumarjono ugi Ibu garwane Pak Maidi, Wali Kota ing Madiun, Bu Maidi Kepareng Rawuh niku piyaine niku. Omong-omong lek petuk karo Pak Maidi kon nanggap wayang dhewe ngono ya. Oh nggih. Oh nggih bulan depan tirose Pak.
Bulan depan. Inggih, alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Pripun, Bu? Oh, habis lebaran, Pak. Amin. Nggih, Ya matur Rabbal sembah alamin. nuwun Ibu. Alhamdulillah padahal wong ya ora omong apa-apa. Lambene wong golek dhuwit ngono kuwi ya Ken ya. Nggih, ngono ben ketara. Wo, berarti apa Bu Bu Maidi. Bu Maidi ki arep lebaran ki nanggap Cahya Kuntadi karo Niken Salindri. Ngono ben disekseni wong akeh, Pak. Terus? Sida ra sida ben urusane, Pak. Lah engko lek ora sida Pak Maidi karo Ibu ya malah izin lho Lho, piye. awak dhewe nanggap ning ngarep omah apa ning ngarep omah Pak Maidi. Ade tanggap pokoke ning kono pentas ngono. Dhewe pentas dhewe, Pak. Lah terus sing ning kono. bayar sapa? Alah keri Pak lek kowe. Engko lek wonge sungkan. Nggih, intine selamat sukses untuk Bapak Maidi masih Nggih. dicintai oleh warga masyarakat Kota Madiun. Alhamdulillah, semoga sehat selalu. Doa yang paling penting itu adalah sehat selalu. Amin. Liane masalah rezekiku pikir kari sing penting sehat selalu. Kalau kita tidak sehat tuh kita tidak akan mendapatkan rezeki. Nah, 100. Iya. Nggih. Disapa juga itu penggemar jenengan. Disapa juga nggih Lek karo ngaturaken. bapak piyai kene wis kulino mirsani lek karo jenengan arang-arang lho, dludak nanti tekan mburi. Nggih, kula teng Madiun nggih jarang-jarang. Nggih to. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu masyarakat yang ada di Kota Madiun bersinar. Mendunia. Semoga mendunia, semoga panjenengan sedaya dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah, saged munggah haji, saged to. Piyai Kota Madiun kene wis munggah kaji kabeh. Oh, kok iso? Mergo ning kene enek replikane Ka'bah ning kene enek ora. Bendina manasik wong kene iya. iki. Wong Madiun kan jane sugih-sugih kok, Pak. Iya. Wong wis kok Singapura barang kok Masa? Alun-alune nek Singapura barang, Pak. Oh to. Heeh. Sing anyel aku mau lho. Lah nek Napa? palang sepur to uwi iki nutup. Iki mobilku nang kene. Lah kok sepure liwat mburine mobilku to, Pak. Kono kuwi lho mau anyelne aku iki iso liwat mburiku iki piye. Da Madiun ini kota yang maju loh, Pak. Oh to. Sepuri ora dideleh ning gone rel, ning dalan. Ayo kuwi hiasan ya, Nduk, ora. Nggih. Heeh. Ya saiki nembang Cahayu. Nggih, Pak. Ya iki wis kangen karo suara. Sing alus riyen nggih. Halus wae ning engko bar langgam kena dindandukne ngono lho, tak ketang sithik. Oh, ngoten. Nyuwune napa, Pak? Men ora ditinggal katresnanmu karo Piyai Madiun lan Bu Wali. Nggih. Ngaturke ninggal katresnan ngono piye? Oh, Setuju ora? oh nggih, nggih. Nggih. Mengke di versi C ngoten to, Pak? J iki apa? Jaranan. Oh iya. Cocok versi J. Tapi niki dibawani napa mboten, Pak? Oh iya Bawani jelas. komplit bawa no no. sampean eman-eman ora bawa. Nggih. Ayo. Niki Dasare. bawane tentang Dimas Niken Salindri. Oh iya to. Niki cakepane niki sing damel niki lemboten klentu Sapa, Nduk? Pak Sukron. Pak Sukron. Nggih, terus sing nyanyi Ibun, Heeh. terus jenengan sing nyawang. Oh iya. Aku nyawange marem Nduk aku wisan ya. Wis tuwek disawange marem ya. Coba dibawani dhisik apa pangkur apa-apa? Nggih. Anggur Niken Salindri. Wah, delon awakmu nang nggen layar ke lho kan. Masalah. Jan kaya Romeo Juliet ae dhewe ya. Ayo nggih. Ya Nduk Niken Salindri ya. Timen buta yang ram bakat masih nangling cahya
Lin nambaran jiwa tama terakhir Dri driya sumarah mring Gusti Yuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri Suara Mas dari Kota Kediri. Jos nduk pindah rono men seneng. jenengan ngusir kula to, Pak? Ngusir kula to? Loh, ora kok ngusir sampean ning kene Sampeyan wis selawase. semua to, Pak, tak cedeki. Cukup tahu, Pak. Aja kaya ngono kuwi wong gampang mutungan. Tegese kan konsumsi untuk penonton. Ku nyandi adoh men iki. Niki tanggane Oh, iya. mriki. Ah, ning kono iki men penggemar sampean iso seneng. Kuwi lho, ting truwentel kamera iso truwentel kaya ngono. Halo ibu-ibu yang di sebelah sini, mana suaranya? Aduh. Bapak-bapak di sini mana suaranya? Penggemarku ya enak. Ibu-ibu yang di depan mana suaranya? Yoko mana suaranya? Sing gak bengok pecat, sing gak bengok pecat. Yoko mana suaranya? Sinden mana suaranya? Pak Cahyo mana suaranya? Cita-citane jenengan dadi niku, Pak. Hah? Apa? Dadi guguk. Sapa? Jenengan. Yo ora ngono kuwi. Tidak boleh loh, Pak. Lah enak apa ora to Pak Guguk iki? Ya ndak ngerti loh, Pak. Masa ora ngerti? Lah menurut jenengan enak apa mboten? Ora enak. Ayo muni yo berarti tayu mangan ngono kuwi. Berarti tahu mangan. Lambene ora. Yo Niken Salindri langgam sarambahan terus dijaranke. Wah iki top iki. Mangga. Dados, Duk. Yuk. Ing
luar biasa. Terima kasih. Ya. Bocah suarane beantere kaya ngono, jogetane ya luwese kaya ngono. Tur yen tak pelajari pancen lekuk-lekuke wajah saka Niken Salindri lek didandani apa wae mesti apik. Iya apa? Ngono kuwi. Pancen wis bocah lah tenan. Elok. Iya, jos tenan. Nganti sing mirsani streaming iki ada 8.800 penonton. Ngilek rawuh ning kene kabeh ora cukup iki dalan iki. Ya. Klebu iki genduk Niken ya nggawa streaming dhewe. Heeh. Melu live lumantar channel apa? Niken Salindri Family. Wah iya. Makasih Nduk, Bapak iso melu muncul ning channelmu. Yo genti iki men anak wedok leren dhisik nanjake duojo. Wah iya. Mas Klitik karo Mas Kluduk Slendro Mas. Kanggo menyapa warga masyarakat Madiun. Ya. Panas-panas melaku. Wah iya. Dasare kene iki nggen sepur ya, Mak. Nggen sepur ngaturake panas-panas melaku ki pas untuk memberi support kepada duo Jo supaya naik di pementasan. Monggo, Madangkara dados. Panas melaku kangge ngurmati dan menyapa para penonton serta Mas Klidik karo Mas Kluduk. Nggih. Sugeng dalu Mas. Sugeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Nggih, rawuh jam pinten niki, Pak? Sawetawis saking Blitar tabuh sedasa ndugi ngriki. Alhamdulillah. Nggih. Kalih panitia lak sampun pitakok kantuk pakurmatan to jenengan. Nggih. Riyen-riyen kedap-kedap kula atasane. Sing ngriki radi lenggah rumiyin kedap. Nah, ken mengke kersanipun sekeca sedaya sami menikmati. Karena niki tontonan untuk masyarakat Madiun. Iki sedekah utawa sedakoe ya kuwi Hotel Merkur. Sukses Jaya Group. Siap. Alhamdulillah, Gus. Nggih.
dawuh saking panjenengan Nggih. sowan wonten Kyai Madiun kota sedayanipun. Nggih, nggih. Sedaya pinanggih bagas kewarasan mboten wonten rubeda niring sambikala. Nggih. Cekak aos ridha lan hidayahipun tumurun saking warga agung Madiun sedayanipun. Amin. Nggih. Pripun jenengan palu nggih pikantuk pakurmatan sempat istirahat wonten kamar hotel to Pak? Lah kula malah saking penake nggon niku moh dandan ngeten iki kok. Lah terus? Pengen kula niku nggih turu tenggen penak, fasilitas penak VIP njur mulih sangoni, ngoten lho. Ngono jenenge ora tanggung jawab. Ning paling mboten sangono mboten kedah materi to, Gus. Lah terus? Materi itu nomor belakang. Yang penting itu adalah doa. Ora et labora, bekerja sambil berdoa. Nggih. Ini ngoten lho. Bener. Lah jenengane piyayine modern. Nggih. Wis kulino saba ning ngendi-endi Estu. ora bakal gumun karo teknologi. Amin, Sing amin. kula mesake iki masih sampeyan iki lho. Bab napa? Mas Gluduk kula ngerti wau. Mas Pripun? mriki dicawisi hotel kali panitia. Nggih. Lah dhek arep mlebu ning lift. Masa Allah, arep mlebu ning lift sandale dicepot. Mbok aja ndesit-ndesit banget ngono ngapa to? Zaman milenial itu paling tidak harus bisa update. Ngono lho. Kowe iki kudu ngerti zaman, ngerti hotel ngene kok bingung banget ki ya ngapa ngono lho. Loh, kok malah tingak-tinguk tok iki lho. Ya kowe iki omong wae modelmu kok. Nggih, mudah-mudahan dalam rangka Disnatalis SMP. Disnatalis matane. Wong tasakuran kok Disnatalis ki lho. Tutu Disnatalis SMP loro to iki. Loh. Masya Allah, tempatnya pas ini di jalan raya, pas di depan SMP Negeri 2 Madiun. Nyapa kok Disnatalis ki lho. Tak kira Disnatalis. Pokoknya dengan ucapan selamat dan sukses toh. Tasakuran atas peresmiannya hotel ternama Madiun, ngono lho. Nggih, Ya kudune ngerti toh. muga-muga akeh omah sing didol. Loh. Iki bocah iki jane Kuwi mudhun ora tak Kakang, kuwi mudhun. Rene iki melu berdoa dan Lah iya wis ndongakne lho. Dangke. Lah iya, kan doanya kan sudah jelas. Pripun? Lah lek nun sewu lho iki lek. Lek profesine iki tukang tambal ban. Nggih. Ndongakne apa? Ayo muga-muga akeh wong sing bane mbledos. Lah iya wis jelas to. Nggih. Kan ya jelas. Saiki lek toko rokok, Ya muga-muga wong sing kentekan rokok nah, akeh. saiki nun sewu. Saiki lek buka hotel priyo ndongakne muga-muga wong omahe kadol. Kita nginep ning hotel kene kabeh. Piye ta iki kok malah kwalik nggon pemikiran Sampai iki ini keliru Mas Gluduk. Loh. Orang yang nginep di sini itu tidak karena tidak punya rumah. Neng pamane kunjungan ke Madiun, Nah. pengen refreshing karo keluarga. Engko terus nginepin neng Hotel Merkur. Masalahnya ini tidak tahu bahwa perkembangan perekonomian yang ada di Kota Madiun itu seperti apa. Kota Madiun itu dipenuhi dengan destinasi wisata. Betul. Nah, mula oke investor-investor yang masuk ke Kota Madiun, jur iki berkembangnya zaman, mula kekurangan fasilitas untuk penginapan. Betul. Mula Pak Harsono ki ndamel ngeten iki nggo mencakup dan melengkapi Kota Madiun, ngono lho. Kok malah wah bocah ki nek ora tahu pengalaman ki yo ngeten iki. Nggih, mangkandani Mas Kritik ngono. Omahku kuwi. desa. Loh. Lah pra yo enak wong kutha kok rumangsamu. Nginep ngene iki tok sewengi 750 eman-eman. Astagfirullahaladzim. Kose ta kose. Perhitunganmu ki kok aja kok ming duit, Mas. 750 tak nggo mangan keluargaku wis 2 minggu. Cangkeme lho. 2 minggu. Ha iki lak perkara ki lak kalangane beda-beda sesuai dengan kebutuhan. Nah, Lah nek ana Wis. pejabat daerah, tugas daerah, apa ya arepe sare ngendi nek ora dicepaki nggon ngene iki? Ya ning pom lho. Piye Aku coba? kulino. Secara gridnya itu beda. Tingkatannya itu beda. Wong ki urip aja nggo gaya. Ning gaya dienggo urip. Kowe nek ngomong kudu ngerti tanggung jawab leh Iya ngomong lho. Kowe nginep ning kene kemelinti. Gaya. Sewengi sak juta 300. Nggih. Mulih tele-tele kowe. Yo. Yo ning kowe kebangetan kowe Iya, Duk. Dik. Napa? Lah iki sing nanggap Hotel Merkur, kowe iki kudune melu promosi kok malah Pak Harsono itu Kulo ora ngelek-ngelek. Tegese kalau memang itu butuh, manfaatkanlah kebutuhanmu. Aja mek trimo ning hotel ki mbok nggo gaya aja. Tapi digo butuh ora masalah. Ning lek mbok gaya aja. Loh. Ngono lho. Lah gaya lan ora tergantung dengan kemampuan toh. Lah nek umpama duwe tenan gaya ya wajar aja. Ya ora apa-apa. Sing dari wong duwe ki piye? Ayo turah blawah. Wong apa kuwi?
Awang duwe sugih. kadonyan. Wong sugih. Nggih. Tak omongi kowe. Wong sugih ki lho mesti lek cukup. Ning lek wong cukup ki mesti sugih. Weh, apa kuwi contone? Loh iya lho. Wong cukup, Wong sugih ki lho mesti lek cukup. contone Wong sugih ki panggah pengen sugih. Mergo sing disawang wong sugih sak dhuwure. Nek lek wong cukup ki mesti anteng kuwi sing dalane wong sugih. Aja ngam-ngam wae tapuki kene kok. omong. Berarti kowe milih dadi wong cukup. Nah, Loh iya lho, Lek Bos. cukup berarti kan padha karo wong sugih. Loh nggih no. Nginep po ning Hotel Merkur. Loh, aku nginep ning kene gratis kok, Bos. gratis. Gelem nginep nek gratisan nih munyuk iki. Gratis kok sombong iki. Loh iya lho. Loh, Paling tidak sampean mau dipapake nggon ngeten niki, paling tidak mensosialisasikan, oh iki lho nggone nyaman seperti ini. Wah, ini loh fasilitasnya seperti ini. Jadi secara edukasi dalam mensosialisasikan fasilitas hotel itu kami itu tepat sasaran loh. jeding kocol tok. Loh, malah kelasnya menengah ke atas loh. Ke atas mewah piye? kaya ngono. Ke atas piye baru aku cepet. Loh, kok kita kuning ngono ya aku. Ora ngerti iki, pengalamane mboten kaya kula panjenengan, Mas. Banget telin desa Bareng banget. Di mana-mana Bareng mau enek semprotan lho. Ora enek ciduke tak semprotan lho. shower kae. Tak semprot lho kok keri ya. Ya Allah. Aku Ngene kok mbok omongke iki lho. Loh, iki lho pengalaman lho, Bos. Aku kulinamu gawe ciduk kok. Semprot lho. Ning kene iki apa-apa sarwa otomatis. Otomatis. Arpe siram ya otomatis. Iya. Arpe BAB juga otomatis. Arpe ngecem banyu we ya otomatis. Nah, kuwi rungokno. Loh, ini fasilitas yang sudah menengah ke atas. Biarpun bangunannya megah dan mewah, tapi harga fasilitas itu terjangkau murah. Lah, ini loh. ngono kuwi. Kowe marai Kaya ruru wae lagi pembukaan lho. Lah, iki wis dibuka tok. Wong loro ya bareng Kowe lho, buka ning Google, buka ning Nah. Traveloka, wis ana harganya di situ. Nah. Kowe iki dhek ngerti regane tak Nggih. delani. Lah kowe ngopo mau arep mlebu kamar, mongko wis tak omongi. Tuk, kamarmu nomor 612. Kok randang mlebu nyapa? Ora enek kuncine kok. goblok. Bocah ki ra ngerti dikira omah desa, gawe kunci gombyok ngono kae. Oh, iya. Saiki zamane modern tuh pakai kart atau kartu. Lah wong kartu iki digawa lah kok ming disaiki tok. Tak kira ATM ya. Ora ge buka. Lho kuwi tenan aku ngerti dhewe, bingungi dhewe golek Basa tak- resepsionis mau. Nah, aku ngantek bingung tau duwe kartu no. Telepon kula to, Pak. Anu Dik, kamarmu wis penak, Bro. Anu Wis enak. baca ngomong iki anu isin. Iki ra kena dibuka, lem ning ngono. Akhirnya aku bingung Pak, tak tamplekne lawang kene enggak buka. Aku pindah lawang kene. Kamu buka. Lah kok buka ning lip. Terus kula telepon. Mas, mbok yo sing rada cerdas saite. Sing modern. Kuwi ditempelke ning pintu, kok nek begitu nyala hijau berarti itu Matit pas. ngono, enek suarane. Iso mbok buka. Oh iya nek ngono. Begitu pintu terbuka, kartu disai. Lampune ra murup. Iya no. Bingung neh iki. Weh iki lampune cetekane ning ndi? Pokoke anu, pokoke mugi-mugi kemawon. Kok iki dibahas iki. Kowe iki pelawak laris kondang tekan ndi-ndi gur perkara hotel ora ngerti kok. Wis to tak omongi. Pon mugi-mugi kemawon. Mugi piye? Aja terus isin aku. Kowe iki karo adikmu dijak mulya. Iya, Mergo iya. biasane kuwi lak dandane ning sanding truk to kuwi. Arep tajak ning luar pulau ki apa-apa manajemen lak saya yang noto to, Mas. Oh, no, kudune. Hotel kula sing noto, pesawat sing noto. Lho niki wae kula culke dhewe mergo kok Ponorogo ngriki. Lah kok telepon ngurupi lampu golek cetekan. Lah yo tak omongi, cetekane ning ndi? Kowe mudhun lip. Ha ning ngesorke nek kotak gedhi kae. Kuwi cetekno kok lak mati kabeh. Akhirnya aku seneni security. Kertu sing kok saiki mau ning kono mburi lawang iki lak enek tempate Nah, kok niki. cemplung ning rono mablek biar murup otomatis. Bar niku goleki iki dilebokne sapa? Kartune niki lho. Dilebok ning endi kok sapa? Lah, dilebokne ngendi? Temboke graya ana.
angger. Lah lampune peteng kok, bareng tak grayeki lho kok opo tibake raine bojoku. Bojoku tibake brawas ngene. Masyaallah. Cobi penjiran galih to. Lah iya. Akhirnya terus dincepke nggih Wes. mlup niku wau. Nggih ampun alhamdulillah Pak, sakit kula. Nah, karena niki- pengalaman ini jadi saya berdoa karena pengalaman saya bisa menginap di hotel bintang 5 ini. Nah, ngono. Mudah-mudahan Merkur akan menjadi tujuan utama penginapan destinasi wisata yang ada di Kota Madiun. Tepuk tangan untuk Merkur. Weh. Terus yang Pak. Iya, mula terima kasih Pak Harsono Pak Harsono, sekeluarga. Mbak Nur nggih Pak, ngapunten kula wong desa Pak Harsono. Dadi ngapunten saestu kula. Kok ngapunten tuh langsung satu tujuan yang pasti beliaunya itu yang mana secara bahasa itu detail ngono lho. Pak Harsono. Ngapunten nggih Pak Harsono. Makasih Pak. Ben bapak itu renan penggalih njur lila legawa. Ayo itu Pak Harsono. Nggih ingkang pundi? Pak Harsono ngapunten nggih Pak Harsono. Saya hanya bisa berdoa Pak Aja maju Harsono. to, bapak ki ya ben lega ngono lho. Pak Harsono. Nah. Lah nggih yang mana coba? Ayo. Lagi iki wong ditangkap karo sing nangkap ra roh Loh, ya iki. yang tatak toh. Iki ya tata gendeng ya jane iki ya. Lah nggih terima kasih Pak Harsono mohon. Terima maaf. kasih Pak Harsono, mohon maaf ini hanya sekedar guyonan saja mudah-mudahan. Nyawangmu ki sing fokus ngono lho ngendi? Wis pokoke tak golek sing mantuk sing ndi lho. Ora fokus kok kepiye seniman kok ngene iki. Pak Harsono. Pak Harsono itu lenggah sama Bapak Kapolres. Iya, iya. Sama Pak Agus. Makasih Pak Agus. Pak Agus tuh Bapak Kapolres kita. Nah, Saya yakin bahwasanya institusi Polri ini yang selalu saya cintai. Amin. Dan saya selalu menghormati Pak dari Polri. Polri ya. Ah, iya. Dan saya selalu mencintai dari bapak-bapak polisi. harus mencintai Loh, dan harus menghormati. Karena bapak polisi itu mengayomi dan melindungi masyarakat. Ober masyarakat Dan kita sebagai masyarakat kita harus mencintai dan menghargai dan menghormati bapak polisi. yang harus ditanamkan Iya. itu. Aku ki saking menghormati bapak polisi Pak. Nun sewu. Pripun? Enek polisi tidur. Ki aku ini melakukan kalem-kalem ben ratangi aku. Ya Iki ya balenono sik balenono. Kamu cinta keluarga besar Loh, iya, Polri. Iya. Dengan cinta kehormatanmu Dengan menjaga bapak polisi. etika dan Loh, iya. attitude-mu. Cinta saya terhadap bapak polisi. Iki enek polisi tidur. Saking lehmu ngajeni. Aku ini melakukan kalem-kalem ben ratangi. 2020 kok sik enek bocah pekok to. Ayo. Wi masmu isik koplo tenan. Polisi tidur itu lah hanya untuk mengamankan jalan toh. Ngelokne aku piye? Koplo. Nah, ngene ta. Ngapa meneh ki? Lah genak polisi tidur lah kok semen. Lah iki toh. Lah iya. Lah, Unduk-undukan supaya wong lek liwati sing ati-ati Lek ngono. jenengan ngelokne kula koplo nun sewu. Jenengan iki termasuk warga masyarakat Indonesia yang tidak menaati peraturan lalu lintas. Kok iso? Lho nggih lho. Jenengan aja ngelokne kula. Jenengan harus sadar diri Mas Cahyo. Loh, saiki apa ya umum arep liwat nang nggih polisi tidur kok nuwun sewu. Tapi jenengan juga harus tahu bahwasanya jenengan sebagai warga Indonesia juga harus menaati peraturan lalu lintas yang ada di Indonesia. Loh iya bener Loh, pancen. Tapi sampean kan sampean langgar semuanya. Kok iso? Lho iya Masalah lho. piye? Sampean lho lah kayak tanda apa kayak? Es disret. Berarti tanda apa niku? Ora entuk mandek. Nyapa sampean mandek ning kene? Jake. Pak polisi niku mang pindah riyen Pak niku. Mas Cahyo. Nyamplok aku. Mas Cahyo solusine siji. Ayo. Piye? Kae kon jebol keprukno ndase iki lho. Lah kae iki ming sementara mergo iki ana hajat. Endi tulisannya sementara ndi ora elek kayak. Ayo. Kayak peraturan yang selalu ditangguhkan untuk yang selalu ditaati untuk Aku mau nyun preso karo Pak Harsono. Pak, kalau wayangan di tengah jalan apa tidak mengganggu lalu lintas izinnya apa enggak? Susah. Enggak apa-apa, ini izin dari Pak Maidi, dari Pak Kapolres untuk hiburan kepada masyarakat. Jadi ana tulisan ono ya ora masalah. Ngono kuwi. berarti ngerti rambu-rambu. Yo ngerti. Melanggar aman. Kok melanggar piye to? Aku kok melanggar piye to? Aku taat karo tertib karo aturan no. Asin iki ora perkara Pak Maidi. Lah apa? Karena Bu Yuni dan juga saya yang hadir di sini. Kok iso gandengi kluthuk kok karo Bu Yuni lho. Kira paham iki. Bu Yuni itu garwanya Pak Maidi. Lah iya wi kegeden piak kurang cagak omonganmu. Ibu itu paling tidak secara religiusnya itu bagus. Secara akademiknya juga luar biasa. Lah kok entuk ming super tetra ngene iki terus Gue ora paham. Sebetulnya Bu Yuni itu dulu satu pondok dengan istri saya. satu pondok. Satu pondok. Mondok di mana? Ibu Yuni yang pondok pesantren, bojoku ning gone pondok Ramadan. Ini yang selalu ditanam. Wengko nek saya suwi tak nini nono ninggung. Lah, lo paling gudi lo nek. Wah. Boleh didikon satu pondok itu sama. Ngono lho, secara hukum agama
itu akhlakul karimah turun ke jasadiyah masuk ke kolbiah itu sama ngono lho. Lah kok pondok Ramadan tapi kan ibu itu pegawai. Loh, bapak juga pemimpin daerah Kota Blitar. Kita tuh jangan memandang sebelah mata sebagai seniman. Contohnya Mas Cahyokun tadi, dalang ya dosen. Ibu Kesi iki lho. Kesi lho. Mau ning kene ya pindah barang sama. Nek iki Kesi iki kesot ngono lho. Bu Kesi iki ya sinden ya dosen. Dosen. Seseorang tuh jangan memandang sebelah mata sebagai seniman. Pripun? Walaupun saya sebagai seniman tradisional, tapi istri saya, Pak. Loh, nun sewu. Bojomu? Loh, pegawai Pemda loh, Pak. Pemda itu pemerintah pegawai daerah. Pemain dangdut. Apa kali sakniki pun Layak melu Lorenza pisan ayo. aku iki. Masuk. Ngisin loh. Ini di depanan. Di depanan. Ini tuh di depanan. Wis gerang kaya ngono ngileran to, Duk. Witik kon sini. Ini nih. Kowe iki kita yang ganteng ya pekok. Ini nih di depanan. Kayak bahasa Indonesia opo. Di depan. Goro-goro mikir pegawai. Ora goro-goro pancen kowe iki pekok. Loh. Saya itu malu. Di depannya. Di depannya ibu pejabat, di depannya bapak pejabat, piai-piai yang linuweh, beliau-beliau yang berkompeten. Itu paling tidak secara intel kanit. ilmu intelijensinya itu tinggi ngono lho. Kowe iki mare ora apal, Mas Cahyo itu piyaine Anda pasor dan tidak sombong. Sing ngomong sapa? Duh, Malah iki lah dalang makanya diprioritaskan di Kota Madiun. malah Mas Cahyo iki dalang kemlek. Dalang lek ora kebak tata krama, biasane malah ora diundang karo sapa-sapa. Aku ngerti etika kok. Sapa? Menghargai kepada Jenengan iki malah dalang sing sombong jenengan iki. Kok iso? Lho iya no, kula ditangkap madhep rono, sinden ditangkap madhep rono, sampean iki ditangkap malah madhep tebok. Aku madu prono lho. Oh, saiki wis pindah. Piye ya nek Maido ki penak. Nek lakon yang sing nimbal iki Pak Maidi kok Pak Maido gitu ya. Pak Wali Kota niki Pak Maidi. Angel men omongan karo kowe iki ora. ngene lho Mas. Awake dhewe iki Maido penak. Pak Maidi. Iya. Tegese awake dhewe mengkritik ngono lho, maksudnya mengkritik Maido iki. Dadi apa? wong lakoni karo wong nyawang kuwi luwih abot sing lakoni. Lho nyapa dilakoni labot? Lho wong ki gampang lho. Urip ki aja lek abot ya aja dilakoni. Ya ning wong kuwi sawang sinawang. Lha lek ra gelem nyawang ya aja disawang. Rampung to. Mergo urip ki gampang. Wong seneng ki urung mesti lek tenang, wong tenang ki mesti seneng. Iya, ning wong urip ki lak angon rasa to. Lho sing dingon iku dene wedhus karo sapi rasa dingon. Wah, sampean yo masalah Mas Cahyo. Sing dingon ki umume lho. Berarti ra tau bahasa iki. Angon sapi, angon wedhus, rasa kok dingon ki terus piye? Maksudnya dijak gotong royong ngono lho. Sing dijak gotong royong ki masyarakat. Heeh. Nggih napa mboten Mas Cahyo? Iya. Lah nggih. Kok rasa dijak gotong royong niku pripun maksudnya jenengan? Maksudnya kamu tahu di mana bumi dipijak, di situ langit kita junjung. Di mana bumi kita pijak, di situ langit dijunjung. Apa kuat kowe? Wong junjung sembarang ki lho kowe iki embeyenmu metu. Kok junjung langit? Ning nuwun sewu iki lek menepis terus to. Omongane sapa-sapa kok paido. Tegese sampean kakean ngomong. Saya neng kene bareng tak amati padha karo tong kosong berbunyi nyaring sampean. Maksudnya pripun niku? Pribahasa itu. Sampeyan ngerti to tong kae? Tong lek kotong dituthuk ngangge apa watu apa suarane teng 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 teng. Nek lek diinguk renek apa-apane. Berarti pripun niku? Wong kakean ngomong ora enek manfaate apa-apa. Sama lagi berarti semaput zaman. Lho semaput yo ora ndalang kowe goblok men to kowe. Oh kakek ngomong ora enek gunane. sama asmane sinten? Lho genah piye kene ngerti Cahyokun tadi. Dados napa? Dalang no. Sore nganti esuk omong ora? Tik aja meneng ae, aku ewah ngono. Aku tak manut sing nanggap. Wis alung meneng bayaran aman. Sinten sing kakek ngomong ora nek gunane? Nyata niki jenengan kakek ngomong ya gunane ya larang. Sampan ya dadi dalang kondang dinyange ya angel. Kosek to, nuwun sewu. Sing jenenge dalang ora mung omong. Sabetan barang tegese tangane ya dikrembyahke, sikile ya diobahke. Maksudnya pripun? Wonge gelem krembyah bakal entuk opah.
Ngono kuwi. Tangane pripun? Ya digarke nyekel wayang begar ngene iki akhire entuk dhuwit aku. Lek begar? Entuk dhuwit. Lek gegem? Ora entuk dhuwit. Sampean ro petinju ora? Kowe iki yo dagelan kok meneng ae piye to, Dik? Iki bengi golek slamet dhewe-dhewe ya. Wis aku ora melu-melu, kuwi urusanmu. Golek slamet dhewe-dhewe. Nggih napa? Anu lagu-lagu yo. So. Sebab tadi iki kan lek dadi los. Ono. Dadi urung mesti, Mas. Bojomu melu ki ya. Melo. Heeh. Anakmu yo melu. Melok, Mas. Heeh. Alhamdulillah bojoku ya jan jos, Mas. Jas piye? Wah, apik. Masak ning hotel lantai 6 mau. Nggih, apik kula. Sing gegem tangan kuwi lali lho. Engko timbang diurus engko. Ayo. Malah kok elekne to, Dik? Lah kowe kok malah meneng. Kita jak ngomongin bojone malah ngomongin tangan neh ora. Lah bojone ben durisi dhewe, bojone kene ning kene kok iso ngono lho. Enak wengi. Kita itu berbineka tunggal ika. Nah. Betul, Mas. Berbeda-beda tetap satu jua. Betul. Beda bendera, beda agama, tetap tanamkan persatuan dan kesatuan. Laras. Mboten kok wonten ing jajaran institusi kepemerintahan kemawon mboten. Nanging di keluarga besar dalam budaya ini harus ditanamkan seperti itu. Ya. Sampean pelawak penjenengan ngasto dalang itu butuh chemistry, butuh ikatan hati yang selalu melengkapi. Betul. Lah nek ngeten iki lak kula njur kepenak lan boten kepenak lak dipun pirsani piyai-piyai budaya ngeten iki. Leres. Jadi paling tidak sampean tuh bisa ke sini ikut di pagelariannya Mas Cahyo Kuntono ini paling Mas Cahyo Maidi. Lambene do teng kecotot ra genah. Dan satu kebanggaan dan satu kebanggaan bahwasanya dalam rangka peresmian Hotel Mercury ini tidak hanya menggelar budaya tapi pada malam hari ini banyak door prize yang akan diberikan kepada penonton yang hadir Amin. pada Aku lagi ngerti lho iki. Nah, ini salah satunya bentuk ini hadiah utama nggih menika setrika Mas Pion menika. Oh, ndase wong lho iki, Pak. iki Samplok. Samplok. sirahe kok seteliko Mas Piyo. Tak kira setrika ngene iki, Pak. Genyer teliko cengelmu kuwi. Ndase wong. Lambene. Ndase wong di, Pak. Pak ngapunten nggih, Pak. Kuwi ado kok Ponorogo tekan kene padane setelika. Iki Lah wong tak kira kok ngisor ngene lho, kok nek ngene aku ya. iki iso urip iso nyawang kok iso. Kowe padha ngenyek Gusti Allah lho kowe. Oh, ya nyapo. Lah iki Lah, ciptaane Gusti iki Allah. umate Gusti kok. Lah ya ciptane Gusti sing kaya setrika ngono lho, Dik. Ngawur ae. Ngapura ya, Lek, ngapura. Peh. Ayo kono. Ya iki lho, sing duwe orkes Lorenza ya iki. Ayo, nyuwun Njaluk ngapura saurunge poso-posomu rasah lek ra njaluk ngapura lara ati monggo. Iki dek mau wis megeng kuwi nahan kuwi ngempet. Oh, megeng. Kowe ora entuk kok terus njur maido ngundamana fisik seseorang itu sudah ginaris dari masing-masing umat Gusti. Nah, banyol ya banyol aja menyakiti seseorang. Njaluk ngapura. Lek sebenarnya Lek. Mangsamu. Maaf ya. Guyon. Ngono Sangoni, paling sangoni, ora mesake. ki sepuh karo panjenengan iki sepuh. Sangone tuk mesake. Ado kok Ponorogo lho kuwi. Penggemare Mas Cahyo ki ya setia. Utang 50. Lah. Kok dadak utang. Dan ya ora nggawa apa. Jiwa loyalitasmu itu dicontoh seperti Pak Harsono. Pak Arsono Banten. Itu loyalitas yang tinggi, sedekahlilah yang luar biasa. Ngeten iki yang dihitung rupa artom pun pinten atus yuta cobi. Nggih. Tapi tidak melihat bahwa itu sebuah mengurangi rezeki beliaunya mboten, tapi justru beliaunya semakin kuat dan kokoh mergo sregep sedekah. Nggih, Pak. Mula kowe sedekah kuwi ora ndadak perlu wedi. Nggih. Ayo ndang dilungke. Propirane pira? Ora lokak saya kebak Mas Glodok. Aman. Rezekine Pak Arsono tumiba wonten panjenengan. Nggih. Lajeng tumiba wonten Mas Kluthuk. Nah, sampean kok nek rene barokah mengalir ngono lho. Ya mesti kongkonan iki. Ora kok kongkonan lho. Wis ora tau ngetokne maklar tok iki. Yeting. Inisiatif. Saya omongane tenanan lho kuwi ketok. Inisiatifmu ki ya kepiye ngono lho. Sakit numpak peda motor kuwi kok Ponorogo ora ayo. Anu susuk 80 susuk. Dagelan kondang kok kere. Astagfirullahaladzim. Susuk ya penting kok. Wong iki penting ikhlas iki nyawa lho. Ikhlas. Penting ikhlas nyawa. Len susuk 80 ya Len. Ya. Iki lho.
Oh alah dilokne kok setrika 100.000 ren. Kowe kudune ngelokne dheke ngene kudune unggahne kaji dheke kowe. Kowe iki Mas Cahyo. Nggih. Oh alah. Sampeyan ki sewengi kuwi mbok nggih urip sak wulan turah. Mung trima kedudut dhuwitmu 100 lehmu ndremimil. Sing nggih urip ki ngwehi remote. Oh, sing urip ki nggih remote tipine sepiro lho iki. Piye ya? Nek ku Mas ku bahasa sing penak ngono lho. Gusti Allah ki meni sinyal. Lah, Oh, lek ngono akeh konco. aduh, Memberi kode ngono lho. Memberi kode. Bakal nomere sapa? Alam bodhok. kowe iki nun sewu, Pak. Kula ki nek kali Mas kula jan anu. Kaya-kaya ki trima ora penak. Sing ngene. Cah cilik-cilik ki nek seneng wayang aku jan diemen aku. Alhamdulillah. Jan ngono iki kena nggih conto. Wis, matur nuwun. Seneng dono Wong iki dria. aja diitung, butuhe eneke pira lung. Makasih ya Mas Kritik ya Nggih. dengan dermawan tenan. Loh, kula ki langsung, Pak. Tak lungne, lung. Kuwi wis to. Saya akeh rezekimu. Kaya ngono kuwi kaya adikmu lho, Yo, Dok. Ngono lho. Pak, rasa sik, entar sik nyres. Seneng dono dria. Tak sedekahne rene. Sudah kali matamu. Lah nyapa to? Lah iki dompetku. Teko kowe teko. Nek ini lah yo mlaku to. Wong kok iso. Lah ngopo? Teko kowe. Lih, aja nangis lho. Berarti ra ikhlas sampean. Dompetku kowe. Lho ning lak wong ki nek unen-unen to. Lha apa? Wong kuwi mbuang siji mesti entuke 10. Bener, Wong berkali ki lipat. mbuang 100 entuke 1000. Ngono lho. Iki kurang mesti ya. Lho mesti piye? Coba. Susah 80 lho. Mbok jaluk nek. Wong edan sing ikhlas ngono kuwi. Lah iya lho, ngono. Sik tak selani sik. Nggih. Kan genange sik. Duwe kowe. Nggih. Wis to rasa mbok sawang. Dagelan Sik, Mas. larise kaya ngono Ngene, Mas. lho. Dadi ngene Mas, kula duduhe nggih Mas. Ngene Iya. apa? Sirkulasi. Sirkulasi dasmu. Piye to sampean ki? Sing bawane duwe. Perputaran uang iki lho. Nah, perputaran Ah. uang. Iki lah awake dhewe menghadapi investasi rupiah to, mata uang to. Dadi nek nun sewu kula cuplek Mas. Nggih, nggih. Sampe iki nek tau mirengke dawuhe para yai. Siap. Sedekah kuwi ora kudu didudohke. Tersembunyi itu sudah menjadikan pahala yang luar biasa. Nah, Terus Pak Harsono itu tidak menunjukkan bahwa beliau itu kaya, sugih nggih mboten. Betul. Sugih ya ora malih, penak ya ora ndangak, sugih bondo ya ora pamer dodo. Betul. Nyatane iso nyenengke wong sak menimbane. Artane teng Mas Cahyo. Mas Cahyo turun teng ngene Yukesi. Yukesi sik ngedum yoga. Yoga didumke tukang son panggung, barokah mengalir. Lah, terus duite ning sampeyan. Mbok keke bojomu barokah meneh. Terus saiki ning panggung mbok dumke meneh barokah meneh. Dadi sama membantu barokahnya Pak Harsono, keluargane sampean ya karo keluargane bocah-bocah. Lah terus keluargamu piye? Yo keluargamu Ya keluargamu utuh lho iku. Loh, Iki apa bepok? minurut remote Gusti Allah ki Remat gong remat dasmu kowe. Arep pot. Cuk nun sewu Cuk, lek sampean kaya ngono kuwi tegese sampean getun. Mboten Pak. Ora ikhlas. Lek ora ikhlas sampean rento apa-apa lho. Ikhlas Pak, ikhlas. nah, catak no. Saya Bagas. ikhlas. Nah, Pak Harsono Oh. Saya ikhlas Mas Cahyo. Oh iya. ikhlas dodone ning arep. Wong Pak Harsono. Kira-kira wis kok adem duwe pira Dik mau Dik? Ae nggih wonten gangsal atus, Mas. Kang 100 lho. 500 ya lho. Oh wis entek iki. Mangsane. Kok Gus? Oke dan saking Mbahno Kulit. Nggih. Anu, Petung Rejo Nguntara Nadi. Nggih. Ngersakaken lagu Pepeling Lestari Sambung Wanci Dalu. Salam selamat sukses untuk peresmian Hotel Merkur Madiun. Lan ugi dhumateng para penonton sehat selalu. Nggih. Amin. Ugi saking keluarga besar PG Rejo Agung Baru Madiun ingkang langganan wayangan matur nuwun dipun wakili kalian Pak Samsul
Pikir Jagung matur nuwun dawuhipun. Iki ora kualik ya. Ugi menika kula Cahya Budianto mirsani live streaming saking Bandung menawi kepareng salam kagem warga Jalan Sriti Gang Parkit Nambangan Lor Kota Madiun. Matur sembah nuwun. Ugi kula ningali Mas Kluthuk yang sangat dermawan luar biasa. Semoga selalu mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, matur nuwun. Dompetmu ndi, Le? Go bayar etol entek, Bang. Genduk Umi Hafifah coba kaya apa? Nggih. Cublak suweng. Ngaten, Nduk, sayu. Yuk. Coba suang geteng kelender Mambuka tudang kutelepan Boleh lari bersopong Tuyun kele ati sirpong kele kopong sirpong kele kopong Cubla suang geteng kelender Mambuka tudang kutelepan Boleh lari bersopong Tuyun kele ati sirpong kele kopong sirpong kele kopong sirpong kele kopong Matur nuwun. Nduk Umi salim sih karo Klitik. Dan yang terpenting jenengan kudu salaman bekti karo Mas Kluthuk mumpung bengi iki lagi seneng aweh dhuwit ning sapa-sapa. Kuwi. Sehat ya Cahyo ya. Lho. Sehat. Sehat ya Ndek ya. Ndi duwite? Lah liyane sampean paringi duit aku kok ora. Lho, lah kamu kan grup kono. Oh, nek grup kono enggak? Yo nyuwun ketuane no. Nggih. Rene Nduk. Sing jenenge wong sedekah ora kena pilih-pilih. Nah, betul. Apa neh nyedakahi bocah mahasiswa sing nguri-nguri budaya kaya jenengan. Bakale ora lokas saya kebak. Matur rono. Ayo. Martabatmu kan saya dhuwur yen gelem Aku meh TA lho, aku meh tugas akhir lho. Mosok sampean gak mesakne aku. Ren, ndang isolon dhuwit Ren. Kanggo nyaman iki Ren. Ngenteni susuk kok kene ya Ndek ya. Mas sesuke 80 ha. Ya arep kepiye-kepiye ngene ya, Nduk. Pripun? Masmu kuwi empan nggawa papan. Ya. Nggih. Yen maringi ngono ora gelem ning nggon papan ngene iki apa meneh sampean lah ya sak padha padane Ya. seniman Boleh. tok. Nggih. Tak paring ning kene engko dikira aku pamer. Nomor rekeninge nggih. Oh, Iya, iya. siap. Rekening. Rekening bank. Rekening listrik. Dadal engko yen aku tak isine token 50.000. Aja mbok gagas ngene iki lho. Wong tuwa sing ra kena kanggo sendenane cah enom ki ya ngene iki. Heeh. Dadi bocah sing ngerti tatanane bocah, dadi wong tuwa sing ngerti tatanane wong tuwa. Nggih, Mas. Kepiye yen bocah enom ki iso ngajeni wong tuwa, ya wong tuwa ki iso baliknya kudu iso ngajeni cah enom. Nggih. Nggih. Ben iso nggih sendenan ngene iki ngono lho. Aku ning disendeni malah geblak kok ning kene. Coba Nembang dadak karo Mas e kae. Pripun? Daun apa, Bos? Ya nyuwun pitedah kepiye ngono. Daun apa Umi? Ora nyedak tenan. Biasane yen karo wong wedok Nek aku wis biasa. Tuk tak omong ya. Iki pamane kowe nyangoni Umi. Mongko karo Umi nggih bayar SPP utawa nggih sekolah bayar kos. Otomatis kelak kuwi hikmahe dadi ilmu. Ilmu itu sangat luar biasa manfaatnya. Sampeyan omahe saya gedhong magung-magung iso tingkat pirang-pirang. Maaf ya, Bos. Jane kula niku arep nyangoni cah wedok. Lek sing teng ngarep niki cah cilik-cilik ndak masalah. Terus sing teng mriki ra apa-apa, mergo wong lanang. Kula niku kadang-kadang tuh perang batin ngarepe kula niku lek nyangoni wong wedok. Karena gini, yen kula nyangoni wong wedok itu kadang-kadang tuh wanita yang wanita yang ada di dalam hati saya kadang-kadang tuh ketidakterimaan itu muncul Mas Cahyo. Cemburu sosial. Cemburu sosial. Oh. Jadi kula niku lek nyangoni wong wedok niki antisipasi saya di panggung ini sok kula batesi Mas Cahyo. Sopo maksudnya? Loh, kula lek nyangoni niki enek sing nusu Mas. Sopo sing nesu? Mun ta mengke kula WA. Sing jelas Ya ning omah pikir ngomah, sing penting lek kerja ya kerja. Iki dudu wong omah wong lek perkara streaming bojoku ora mungkin ndelok streaming wong wifi ini tak pedhot wisan kok. Lah terus kepiye hubungane ya ngopo nek ning kene iki nggone ngendi ya ora usah dilebokke ati. Ya termasuk grupe Mas Cahyo ki. Kadangkara. Kadangkara ki enek. Lek aku nyangoni
sapa jenenge Umi, Umi. ku mesti nesu ngono. Mergo suwi tak sangoni. Ya dikandani to. Ora paham kadang-kadang ki ndak trimo dek kok suwi tak sangoni ngono kuwi. Cemburu ngono apa piye? Nggih Mas Cahyo leres. Lagi ngerti aku Pak Nggih, ngono kuwi. nggih, nggih. Sapa kuwi? Berarti yang cemburu wong wedok sinden berarti. Ah, Nggih sesuk Mas Cahyo diomongke. leres. Nggih, Nah. nggih waranggono jenengan. Sapa tak kandhanane tak tuturane wong niat sampe dikandani apik kok. nek ra kenek sesuk ben rasa dijak. Ngono lho. Kae to. Senes Mas. Lho, andinge kuwi. Sing nomor 2 kan jaba. Senes niki Mas. Loh. Kula nggih suwi rapet. Oh, Mbak Valisa iki. Senes. Gendut niken. Senes. Lah sing ndi? Menika Mas. Niki mungkin lek kula nyangoni Umi niki mesti nesu mergo sedamu mboten kula sangoni Mas. Kowe iki statusmu iki apa kok iso kowe ngomongne kaya ngono Bukesi kok nesu lho. Mantan kula Mas. Mantan apa? Ya. Bukesi ayu kaya ngono raimu kaya jebar ngono. Don't look from the outside but from in the heart Mas. Jangan melihat dari sisi luarnya tapi lihatlah dari dalam hatinya. Ayu ki tresno wingko katon kencana katon wingko Mas. Lah nek kowe Senajan iki to kula elek Mbak Kesi Ayu ning Mbak Kesi tresno kali kula menika ndelok kula gantenge ramu Mas. Aduh. Dadi nun sewu yang maaf ya yang ya. Yang denggelmu mlocot iki ora. Sampeyan lak ngerti statusnya Ayu Kesi to. Napa to iki? Dalam Apa iki? tatanan nggon keluarga. Kowe kok kenyih nyawut jane iki. Ayu Kesi ki sing mengku Mas Saiki Cahyo lah, kok. saiki lah. Tapi kan biyen kan bekasku. Iya Masa lalu iki digulung, membuat lembaran baru. Aja diungkit-ungkit sing biyen. Oh, ora ngungkit kok. Mulane aku mau nyangoni Umi bekas ku nesu engko. Lho. Ya wis ngono rasa mbok omongke garwane ning kono e. Ya tapi aku yo jujur kok nyapa to iki. Lho, biyen apa gandeng tenan po? Ngengkel nyapa to sing ngeteri kowe lho. Sorry. Aja banter-banter. Lho, ora bater piye nek mike. Lambene elek kabeh. Ora kok maksamu. Nduk iki lho pamundhute Apa, Bos? Mbah Noh kulit iki. Ayo. Podang kuning to. Sambung wanci dalu. Oh, tak kira sak sambel kemangi. Om. Dalam. Bang kangen aku sampean. Nggih. Balik sesuk ben poso. Nggih. Sing penting seniman ya seniman, agama ya kudu ngetutne apa sing dadi lakoni kapitayane dhewe. Poso ki ngepos rasa. Ya no poso alhamdulillah. Pokoke sing penting ngono. Ya. Contohnya Pak Puh. Om contoh. Jenengan nggih poso. Loh aku ki saulet atau mokel aku. Wah, elok kuwi. Soleh Elok tenan kowe, berarti, taat kowe, elok. takwa kowe. Ora poso kok. Sombong iki kok iso. Sarapan. Ngagem bawa mboten? Nggih. Siap. Ya, dandang gula, Eh. No. Bes telikone sama tuh beluke. Balik rono neh. Sudah. Kuwi konslet. Kabel konslet terus kobong ngono lho. Ah mbok kowe nek pengen mut-mutan muten ndase kuwi. Wong kok kenyih heram kok iso. Yo, Yo. Umi. Alhamdulillah suarane ya sik utuh bocah iki. Alon wae, Nduk. Sing penting kuwi nikmat. Nggih. Wong ayung rujit wae. Ngeten niki nggih termasuk ibadah Mas Cahyo. Lah kok saged? Mungkin ngetokke swara sing mirengke kepenak jur gawe senengi atine wong akeh. Nggih. Niki nggih ibadah. Nggih. Ngoten lho. Kula sampean barang ngene iki ya dipikir. Keterak 500 kok tenger-tenger lho kowe. Ora Yo bar iki poso. Waduh kowe iki jan. Wong kuwi jodoh rezeki pati derajat pangkat sumende marang Gusti. Ora usah dadak mbok was sumelangke. Wes, kowe iki mek nuturi ra ceblok blas. Oh tak ijoli mari ngene, ngono lho. Engko potongen lehmu kelong pira? Anggarane awake dhewe potong ki ijoli Potong sampean. di wong 11 kendengenane entek.
Antekne. Jen tegese panitiane tertib kuwi. Nah, nggih. Nduk. Prandene maksa sakar jebul nimas uga nanggepi No. ayo to sambung rasa nanging wanci dalu. Alhamdulillah. Kang Sik, Nduk, stop, Nduk. Bentar. Pak, sing teng ngarep Videotron niku, Pak. Pak bakul kopi, Pak bakul kopi. Niku lak beto pop mie to. Pop mie lak biasane cah cilik-cilik seneng. Jangan paringke sing cilik-cilik teng ajeng niku. Pop mie niku jangan paringke. Jangan ngadeg pun, jangan priku sik. Sik nyen iki nek ora tak atasi angel iki. Den nggih Mas Cahyo nggih, kedap nggih. Nggih. Nih pop ning mriki. Nah. Nih ben cah cilik-cilik seneng wong panjenengan niki golek berkah kok iso. Nah niku didumke cah cilik-cilik ngeten pundi Amit, pendhetke. Nih sing alit. Nih, nah pun royokan sik. Sing cilik sik mesake. Lah kae. Nah sing cilik sik. Nih. Nah kae cilik. Nih kae kono sik. Kene. Sing arep Amit. Nih. Pokoke Pak Harsono barokah iki bengi ngene lho. Nih Pak nih. Nah. Ngeten sik. Nah. Mas Kluthuk bayar dhisik kae. Wis. Ngono lak penak to kok iso. Dompetmu le. Sasi ruwahe penuh barokah, Bro. Kateng dikateng. Dompete dikateng ini teng. Dompetmu teng. Dompete Kluthuk. Oh. Kene. Wis kono ndang dibayar dhisik, enteke pira. Lah ora kok bayar izin lho kowe kudune. Pak Harsono ki piyayine blobok. Ndang kae bakle ngenteni kok iso. Sak lembar tok lho. Lho paling ora ki yo melu seneng to kok iso. Piro enteke, Dik? Terase pinten, Dik? 100 wis kono ndang ditumise. Mosok mineme 100 kok. Wis ta dadak kenyiran kok iso ngono. Oh. Ayo sing ikhlas lah. Mosok mineme 100 nggonku lho kuwi mek 7. Nggih to, ya to, Nduk. Nggih. Kula sampean barang ki ya contonen umi ngono kuwi. Nah. Ono lah. Nggih to Mas Cahyo. Kok panjenengane gawane kathah nggih sok kala ngeten niku nggih. Ah nggih. Sak kopine piro? 200.000. Wis sisan kopine ben dunjuk wong. Dono, bisa kok dono. Ya sing alus sing ikhlas to kowe iki. Tuk. Ya golek rezeki halal kok ya. Kae delon piyai sepuh-sepuh marem to penggalihe ngono. Ono wes, kono kopine kon ngedumne. Pel pisan. Asu. Lah, kae bakul aku ah. Ngene, Pak. Bakul aku. Sentak. Bosok kan. Dek tak lunasi wis dek wingi to ben tek pisan. Sesuk poso ya ben merongos kuwi kok. Oh, aku carenganku sih akeh ngawur. Ayo. Yo. Tan ana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepundhen kula Bapak Hari Wuryanto sekalian Ibu saha Pak Dr. Purnomo ingkang sampun dipun lantik mongko dados Bupati Wakil Bupati Kabupaten Madiun. Insyaallah awake dhewe sowan besok tanggal 19 April Mas Duju. Alhamdulillah. Nggih, ten Pak Haji Heriwer nggih. Nggih. Wis, pokoke bengi niki totok adil latihan. Ayo.
diundur neh. Ugi kula aturaken dumateng Pak Darno Wono Asri ingkang sampun kepareng nimbali kula rumiyin matur nuwun rawuhipun. Ya Nduk, masuk Nduk. Umi Hafifah. Gambarmu uga sing gedhe Oh.
Matur sembah nuwun. Menika ugi kula aturaken dumateng keluarga besar Radio Madya FM Madiun. Wah iya nggih. Sembah nuwun sedaya kemawon. Karyane Mbah Sukron niki wau sambung wanci dalu. Duh, Haji Sukron Suwondo nggih. Nggih. Lak Kang Rama nggih. Oh nggih ngoten Wah, mriku. jan iki malah keleresan kok, Mas. Nggih. Delalah kala wingi kula kalih Mbah Sukron dipun jak nuwun sewu simbah kula Mbah Kemi. Nggih, nggih. Menika nggih dalang sampun murut ing kasedan. Nggih. Kula ruwahan niku lajeng ndongaaken leluhur ingkang wonten makam Nah, mriko. berarti itu ada tongkat estafet dari keluarga panjenengan. Nggih no. Aku kok wedi to kuwi. Kok kono meneh to kuwi. Ngoten niku. Ngoten, tapi anu lho Mas, Pripun? saya itu ikut bangga. Keluarga panjenengan itu lah keluarga seniman nggih. Nggih. Kang Rama, Mbah Haji Sukron Nggih. Suwondo nggih ngoten. Nggih. Wonten nasabipun turun ke panjenengan. Nggih. Lajeng neruske wonten ing tatanan pedalangan. Leres. Terus wonten Mas Anom Dwijo Kangko nggih ngoten. Nggih. Sami Mas, mula tatan niku kedah dipun ngoten. Nggih ta? Anak itu harus kita tularkan apa yang menjadi tingkah laku kita yang positif. Nggih. Nggih to. Leres. Kula bapak dalang, panjenengan nggih Kula niki ya dalang. dalang. Kula niku bapak nggih pelawak. Nggih. Siswa budaya. Nggih. Njur lajeng nurun teng kula kalih Mas. Nggih. Lah niki kula nggih nularke teng anak kula. Niki juara stand up komedi tingkat Kabupaten Ponorogo juara 1. Alhamdulillah. Niki nggih pelawak niki. Bangga no Loh, orang seneng titik. no Nggih. bapake dagelan, anake dagelan. Ada Kemudian generasi penerus. Rama dalang, putra nggih dalang. Leres. Bapake dagelan. Anake niku ngeten. Putrane Mas Kluduk. Peh, pripun ta panjenengan? Pelawak hebat nggih. Pelawak napa? Seniman hebat. Boten. Lah apa? Ya wis mek Tenang. nganggur ning omah. Ya sekolah kok. Ya dididik ben Sekolah. apik ngono lho. Jadi anak saya itu sekolah. MTS, MI Pak, MI Pak. Nggih. MI Madrasah. Madrasah. Ya, alhamdulillah. Ya Ngaji. sedang ngaji. Alhamdulillah ngajine menika pun full, Pak. Sedina ping 4. Niku alhamdulillah sakniki pun Katam ya. Iqra loro menika. Lah ikra loro kok sombong iki lho. Ya kuwi nek tatan nggon nek sekolahe ning madrasahe paling ora ya alkidah akhlake ya kenek. Ya, sampe. Nggon tajwite ya kenek ngono lho. Paling ora ki marai ku anu Mas. Ora dicerdasne kaya Kang Rama panjenengan kalian bapak kula mboten ngoten. Nggih. Dicerdaskan yang lebih bisa mengangkat harkat martabat orang tua ngono lho. Mula ana tembung taruna ngkulana bapa. Nah. Anak kudu pinter. Kuwi lho. Mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa sakarone iki penting. Ngono. Iki kata-kata sing salah. Peh. Kok salah piye meneh coba. Dadi iki wis pas ngono. Dadi bapak Ade dagelan. Nggih. Saiki Ade dadi dagelan. Nggih. Jadi ngene lho, iki bektine wong tua karo anak ngene iki. Walaupun raga ayah sudah pergi, tapi ilmunya tetap abadi. Lah kuwi ngono. Iki kata-kata bijak. Dadi aja nyepreti wong tua. Kadang-kadang wong tua ki ora ninggali apa-apa ning ilmu itu yang selalu bermanfaat bagi kita. Biyen bapak Ade ora ninggali bondo donya. Ning ninggali ilmu sing nyatane saiki dadi bondo donya sing iso nyukupi keluarga. Lah ning lak kowe ya budaya to. Iya no. Anakmu pembudaya. Lho gak no. Lah anake Mas Cahyo budaya. Budaya, sakit Tangi wayang, turu ya. cekeli wayang sabetane apik. Lho, Lah. anak kula nu nggih ngoten. Nggih. Arepe budal sekolah nggih tetep assalamualaikum. Anakku ki tangi turu tak cekeli kuncite. Lho. Kunci iki kon buka bengkel ngono apa? Nyolong sepeda motor. Wah, lah ngeten iki lak kekudangane bleset to Mas. Tekte iki teka-teki kehidupan. Oh, nggih. Dalam arti wong urip ki sok kala ki Gusti Allah ki maringi apa sing dadi jatahe menungso, ning menungso ki ora sadar ki besok bakal dadi apa. Lho niku lho teka-teki kehidupan ki penting. Dadi koyo ngono kuwi. Tak kira ya TTS kuwi ya. Sampeyan supporti Mas Oh, Titik siap, anak wedok. siap. Ayo ponakan jenengan iki genduk Niken Salindri. Ayo. Iki nih, Canom. Engko bakale tampil ngancani bapake nganti tekan goro-goro. Nduk matur Ini, nuwun ini, kena ini. iki sangu poso.
cintaku sakonyong-konyong karo kowe cahayu sing bakul rase tur kanthi lalet yen ora patuk sadina ning pirang-pirang cintaku sekonyong-konyong kader paribasan durung ndemok wani panjer modal bensin seliter motor tak sebater tak ampiri ayo tak muter-muter Ini sing jenenge generasi handal. Menjadi kebanggaan orang tua, bahkan kebanggaan orang Kediri Raya. sing kula omongne ngene iku lho Bos. Ngono. Dadi wong tuwa kuwi tetep senajan ta ora iso ninggali apa-apa. Ning ilmu kuwi sing besok iso digawa nganti besok tekaning tuwa. Sampeyan karo aku bapake dagelan nyatane saiki yo dadi dagelan iso ngguncukupi keluarga. Mas Cahyo nyatane bapake dalang, yo nyatane ngowe ilmu Mas Cahyo isih dadi dalang kondang. Semono karo gendut Niken Salindri, bapak iki ya dalang, nyatane ngowe pitutur ngowe jenenge ilmu nyatane ngantek saiki sing iso ngangkat derajate Niken Salindri, iso ngangkat derajate keluarga ki ya Niken Salindri. Lah ini dasare saka swara. Nek swarane kepenak ya iso didasari saka kuwi barang kok iso. Ha iki swarane wis kepenak kok nyanyi apa wae wasis e. Pantes. Mas Cahyo suluk ya gung. Kepiye jajal? Bojoku ya pinter nyuarani tanggane, pinter kok bojoku. Wisu langsung nyuarani tanggane. Ah kuwi tra bojomu iki tukang padu kok iso. Ngono lho. Siap ya, Nduk ya. Peh. Kan. Nom-nomane bojomu ya ngene iki. Oh ya luwih ayu lho. Beh. Nom-nomane bojomu lho. Bojo kula mbiyen termasuk nun sewu lho. Lek cacane kan bunga desa mbiyen. Nggih. Bojoku saking ayune dadi bunga pasir mbiyen iki. Wah hebat. Bunga pasir lak telek kucing to, Mas. Masa bojomu ambune sengak ngono kuwi ya. Saking digoleki wong ngono. Coba Nduk, iki pancen papan panggonan iki sampean karo aku dikolaborasikan seperti ini. Nggih. Sing nyawang kepiye Nduk? Kabare ala ya apik-apik wae. Alhamdulillah Om, sehat selalu. Ya ngono kuwi lho Nduk. Saiki saya gedhe, saya putih kulitmu. Nggih. Saya resik nggon-anggonmu. Bojomu ya mbok gawe putih ngene iki. Bojoku non sewu lho. Aku iki saya itu selalu mencintai istri saya. Nggih. Apa yang menjadi kepentingan istri saya? Ayu ki iso dituku. Dadi bojoku tak gawe ayu. Mergo aku tuku barang sing ben bojoku ayu. Contone Tak tukoni skincare. Waduh modern. krim kae, krim. Iya, krim lho. Iki yo gawe iki. Lah, iki tukang endorse pono ngono kuwi Sing kok. tak tuku ya malah skincare kon Niken. Nggak masa? Iya, sing sampean tawakne Umi kae. Hah? Oh, iki lho ben anu bojone sampean putih ke tak tukone siang malam ke tak tukone. Alhamdulillah. Langsung tawakne bojoku nya nduk digawe ben putih kaya Niken Salindri. Siang malam karepe iki bojoku kan wong desa. Siang malam ki digawe bareng. Saiki malah kulite blang kaya tekek. Wih yo kleru, Lah jenenge ora siang. mbok WA to, Nduk. Lah jenenge Cara siang pakai malam. aturannya itu seperti apa ngono lho. Lho ora usah di WA nek jenenge siang malam kan siang dike dhewe, malam dhewe. Kuwi nek Ora iso- terus nek dicampur. Kuwi nek iso maca Karepe bojone bojoku ben cepet ngono lho. Siang malam digawe bareng lho. Ya Lah di- temu belang lho. Mek motone tok ireng kaya panda. Dia sontek ngono kuwi kudune bojone sampean iki sontek ben ra belang vitamin, suntik keputihan. Wah, bojoku iki keputuhane saulan pisan. Tegese kulite putih lho. Mas kulite sing putih ben putih ngono lho. sontek kae lho. Oh, suntik putih. Sontek putih Nah, infus wes. whitening. Nah, wes sampean WA to. Aku Ah. langsung WA sampean to. Ah. Nduk produkmu sing skincare kae bojoku ora Komblentong-blentong, heeh. Akhirnya dia langsung suntik Om. Ah, Ya. ah, ah. Akhirnya bojoku tak gone-gone UGD. Kita Dokter kecantikan. Kuwi jenenge UGD. lah ya dokter kecantikan lho Mas Nah. ya. Lah dokter kecantikan ini pas ketemu bapak nang UGD tak parani rono ngono lho. Oh iya. Suntik kecantikan, suntik putih alhamdulillah. Sip, makasih ya. Mandi ya. Nah, mandi piye? Matur suwun, Api. Wis semu putih semu. Sawah. Ndas tok. Lah kok putih dasar kepiye? Bisa. Ndas tok gulune ireng malah kaya katen bat ya. Wes jas. Ya kudune nek wis mau gak tedas operasi plastik wae ning Korea kono. Tapi saiki iki kemajuan ning Indonesia ya nek wisan. Ana ya? Operasi plastik. Neng ndi, Nduk? Karena Ning Indonesia ning Jakarta. Enak ya? Enek.
Audi ya. Loh, malah kuwi cepet mengelupas kulit menjadi putih. Ya ini operasi plastik kok metu dadi ember bojoku. Kuwi ora kok kono. Wah, jan wis ireng ra apa-apa, sing penting mbok we lensa netral niki. Delon ketok ayu blalak-blalake mergo gawe lensa. Bojoku itu tuku softland to. Lah rupane putih. Terus. Dadi matane putih tok kaya kuntilanak. Dadi ndase Kuwi putih matane. tukune ning ndi iki jelas aplikasi yang luar biasa sing Ini di optik. Karena di aplikasi, aplikasi oren. Optik ya. Bojoku itu tuku ning nggone jual beli online jan. Apa? Ning ngene ladalah. Lazada. Lazada. Lazada iki wis teko barangnya apik kuwi ra cocok ladalah. ayakno. Wong bojone ya ora bener kok iso. Oh. Tembange sing spesial napa Nggih. coba? Aja rame-rame. Pripun? Apa? Sing mam sego pecel iki. Iki jane iki tanggapan warung apa mungkin. Wong yo iki jenenge menungso lumrah ki ya nek luwene kok iso mbok paido lho kok iso. Nggih. Coba kagem apa, Nduk? Sehat ya, Nduk ya? Alhamdulillah Yes, sehat. tatungane bapake sehat. Apik. Nek Niken Salindri ki tembange mesti bocah saiki-saiki. Iya no. Ya. Napa, Pak? Senengane iki lah senengane aku iki tukang tambal ban. Ngawur ae ki yo ndelok to, Oh, ndelok. Madangkara ki iso lho. Lah. Madangkarai lagu tambal ban. Guyon. Tembangmu apa? Ya Pak Kapuk. Iso to? Gak. Iso. Coba jajal. Iso Madangkara ki iso. Iso. Ketoke iki Nah, nadane apa Pak Kapuk? layakno enek rong aliran iki. Piye? Tambal ban iso sing kono vulkanisir sing kene tubles iki ta. Kuwi lak nggon wis ku ora anu banget to kok iso. Minor. Siji. Nah, aku Iki lho, iki kan. Alah, Oke, ora. Aku- aku iki tukang tambal ban. nenek. Uripe sak dalan-dalan. Garingan sih, Duk, garingan terus. Kelebangan duit sing halal. Waton cukup kanggo sandang lan pangan. Jajal, karepe nadane melu ki. Matur nuwun, Jajal. Matur nuwun Bapak Harsono Bapak Harsono. dalu niki gelar budaya. Terus ke tibane muga-muga ya. Muga-muga tambah raharja. Apik. Sehat selamat lan Ali suwar. ahli suwarga. Amin. Penak. Apa? Nimbali dalang Nimbali dalang ki cahya kuntati. Heeh. Nyeluk sinden adik Niken Salindri. Nyaut. Yen disawang kok nyenengke ati. Yo. Ayo. Duh. Ndang Kowe iki lho Terakhir. Tuk. Saya suwe keduk Niken saya gede. Iya. Iso lho. Pinter kok, Cok. Enak, iso tenan ya. Iso tenan. bisa. Bengi iki acarane. Ayo. Bengi iki acarane wayangan. Lah ya. Piye? Bareng-bareng golek berkah mring pangeran. Ayo Niken. Nano. Ayo. Rezekine saparan-paran. Mas Lutuk terakhir. Saparan-paran. Terus Ayo. terus Nyesek terakhir. kok kayak tak mikir. Nene none. Nene nane. Saparan-paran. Saparan-paran. Paran. Endinge closing. Nene none. Nonane nano. Nano. Kowe kuwi lho. Lah ya kowe aku. Acarane baleno jajal. Acarane Mikirnya. gelar wayangan. Terus nyuwun berkah mring Gusti Pangeran. Rezekine. Rezekine saparan-paran. Ayo Duk. Mugi sedaya pikantuk kanugrahan. Matur nuwun penonton sing tindak rene. Sampun mirsani ing dalu kene. Kabeh wae kok
bapak ibu. Sinten ingkang badhe mundhut anak kethek monggo. Ayo jogete sing pas lho kok iso. Kok sik jogete keri jawabane iki lho, tembange iki lho. Ora. Karo mikir Mas. Niken. Matur nuwun penonton sing tindak rene. Tak dongake muga akeh rezekine. Kan? Aja lali salat kewajibane. Lodok. Aku ndedonga muga dawa umure. Iya. Mas Cahyo kun tadi ngasta sinden cacahe pira? Jiro lupat monem tu 8 songo. Ayo. 8. Mas Dalang ngasta sinden cacahe 8 jajal. Mas Dalang ngasta sinden cacahe 8. Sing pojok dhewe tak sawang ketok lemu. Wangi sepo seneng guyang-guyu. Mergo dheke senengane mangan tahu. Ya entuk ae. Ayo. Nyapa ngurusi panganane sinden barang. Tak balas seliko lho. Rusaki tatanan kok kowe. Ora ono. Rusaki tatanan. Syukurane lak Hotel Merkur. Ayo. Bengi iki syukurane Hotel Merkur. Ayo jajal. Bengi iki syukurane Hotel Merkur. Kabeh wae melu tetep bersyukur. Pas. Insya Allah kabeh dadi akur. Duduk. Yen kata aja lali dikukur. Kuwi hubungane hotel karo kukur iki apa? Pas mlebu hotel ora adus dadi gatel kabeh. Sing dikukur kuwi mesti keri. Aja lali goleki sing ngendi. Apa iki? Apa kuwi? Kuwi iki. Yen kowe ra ro sing dikukur iya iki. Malah Malah diurak-arik. ana kunculuke begini ya. Iki apa? Wes, Iki yo ngawur Ora ngerti. yen ra ngerti mengko bakal tak dudui. Saiki. sing apik sesuk bengi. Saiki. Ya, Monggo kudu saiki. yen saiki ayo tak jak neng mburi. Oleh mburi Lah kekel. nyapa? Lah nyapa? Lah nyapa? Ambo. Iki yo ngengkel kok iki. Kowe iki yo ngengkel wae kok iso. Ngomong tak. Oh, lah iki. Lah nyapo? Dor lah iki. Lah nyapa kok enek ndas kaya setrika. Nadyan ngono rezekine nderbolo. Wangi. Lah kuwi Mas. Lah. Lah wis tunggal darah. Jalan kanca-kanca? Ya, jalan. Oke, yo tambal ban. Sikat. Oh, sik kendang sik ya. Jalalin joget ya. Om Klinik Kluduk. Oke, Joget. katanya. Jogetnya cara lawas lho. Oh iya no. Gula radio sih. Ayo. Ah. Ayo. Sik tak dandane ben kita lawas. Lebute ndi, Bos? Lebute, Bos. Ben kita lawas lho. Loh. Kayak ceretmu kae nduk. Lah gitu. Ceret iki lho. Sing nendang ki cerete ira mudeng iki. Nah iki, nyo iki digawa, dipinggul. Nah. Ini digawa tok tip pompo. Oke, kalau matane rusak cara tok tip yo. Etok. Ayo. Ya, iki sing enteng. Kowe tak dandani ben ketok jadul ngono lho. Nah, kuwi ditumpangne. Boten di Bos. Wis kono. Lah kuwi blangkone dicepat, blangkone cepet. Blangkon kuwi cepetan. Kene, sarunge kae ben ketok. Iya, mosok 500 sik rekoso ngene nek. Salah ngelotis teko. Kowe iki
Wong iki kudu anu lho sesuai dengan peran kok iso. Aku sing ngeton. Rada rene. Jan. Iya kaya topi lawas iki apik iki. Nang ae ngene. Kualat kowe. Dandani masmu kualat kowe. Anu Mas, tuh cukure rada dawa ya. Kayak ning ngene barbershop. Kok dadak melu cukur barang nduk. Masyaallah wah. Yo coba. Ya. Oke, siap, Bro? Siap. Oke, yuk diaturake. Selas ireng enek to, selas ireng. Ya oke, kendang sik, jejak kendang sik, cobi. Ya, Pak. Nah, tak tuk ya coba. Lah, asik. Masa ya ngono kuwi? Oh, iya sik. Sik. Ini. Kok kurang jangkep ngono to, Mas? Oh, sik tok, Bos. Ger. Iki ditebas, Bos. Ben ketok menjiwai. Ngono kaya jaman biyen tenan. Oh, bringos. Kayak aswaje, ayo. Kono nyanyi sik, ngono karo penone karo intro. Ngono ki ya penak, dadi ki yo nang enak yo. Ketok menjiwai ngono lho, Bos. Ngene. Ki lak yo menjiwai. Wis to. Nah, wis oke. Yo. Sungguh. Yo, di MC ini Mas Kluduk. Oke, yo sungguh-sungguh truwelu. Terlalu. Enak iki. Oke, masuk. Aku kayak Mudin Jiwan. Oke, masuk. Yo, tukang tambal ban diaturake. Yuk. Ya dos. Ya. Ayo kan? Aku iki tukang tambal ban, uripe sadalan-dalan, kalepangan duit sing halal, waton cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib ape duit ning kantongan, wayah apes watangku gosok roncongan. Macedur, ana ban pacah. Wah iki mesti rezeki teko. Macedur,
lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Ora barbar iku. Tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Adimu. Tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Kira tenrono. Penono bocah iki. Padahal ora diwe mik lho kok ya banter. Ren, ngaduk Ren. Ini Ren, ngaduk Ren. Ayo ndang nyanyi. Terusno. Lek ngantek kowe engko oe pisan kas tak wabene kas teliko iki kowe. Ayo tak lagi. Wabene iki lho kowe. Kowe nek pengen mikmu banter gak yo ndase iki lho. Wis wong wis entek barang wae Lah wae. penak ae. Penak ora mbok tuku. Pengen nyanyi neh. Iya. Kabeh kuwi gawe aturan. Ternyata gumun tenan lho. Jebule Majengkala. Nular. Nek iki aja kabeh ki gawe tatanan aturan. Oh nek wis entek ki yo entek. Alah. Wong kok ora ngono ku lho. Nggih. Wis. Matur nuwun. Selesai. Neh, nggih. Kowe iki ya ngono kuwi ora terus melu-melu adimu wedok ngono kuwi. Iya, Mas Kritik, Mas Blutuk matur nuwun. Woi, sami-sami Bos niki pancen Lara lho. Klontok.